Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak T. Jarene kowe wingi bar maling pitik. Kok ora kapok-kapok to? Ini. Nah, aku neng kene no. Iki mbok cekel. Apa lali kowe? Wingi aku lagi maneh, sedene mbok enak-enak panane. Neng aku durung bayar. Lah kok terus mbok cekel. Bayare piye? Wis aku tak ning gek sik wae. Meh mangan sego kucing. Baru tang udul. Sego. Jadi asku pecah piye sembarangan iki. Mumet iki. Wes. Kok Darmi kelangan ayam. Mbok Darmi sing di aku ora kenal jenenge Mbok Darmi. Kowe apa yo kenal karo Mbok Darmi, ya? Paling yo ora kenal ta kowe. Bidike endi? Takon kowe meneh. Kandhane kuwi ra modus worthy mabur bidike. Berduwe asu, cemplung kalen, terus dirokoti kucing. Modar kaya nuwe mau ngapusi. Kowe mau serang gugu aku ta ya. Meh dadi apa kowe? Bandar togel, kowe ngono kae, aja. Aja. Aja aja. Aja kowe mending ayo mangan mie. Aku ora biasa mangan mie. Lah dhewe ora biasa e ngopo? Mie ayam campur bakso sapi. Porsine nyet sithik ning enak. Halal. Saose yo asli. Nambah tanduk. Kare njaluk wae no. Pak Bundan yo tau ngrono kok. Jarene iki yo mak nyus. Kowe kudu nyoba. Ayo mrono, kene kono paling semene tok. Aku bonceng kowe wae ya. Wis tekan kono langsung parkir. Tak beri parkire ya. Oke to? Parkir mung 500 wae kok. Kok pesene rong piring, ngarep pokoke. Mine kowe sing bayar. Ora sudi. Pelit men, mbok amal sithik ngopo ta? Hei Pak. Ora popo. Aku ora duwe duit. Ya piye carane sing penting kok mangan, ya ta? Piye? Todong wae bakule nganggo pistol sing gede, ora dijamin mangane gratis. Aku ora duwe pistol. Mampir ning toko dolanan sik, ning kono kan akeh dolanan. Ning kono kan. Terus ya kowe engko mlebu wae. Nek tokone sepi ya colongan siji apa loro pistol-pistolan ngono. Wow. Wasu. Ya wis piye mau usulku. Man, Batman. Man, lha Ligi. Jek mangan mie bareng-bareng ora gelem piye ya. Warunge ning ndi? Tak dodoi langsung wae. Warunge ning ndi? Sing cetok ini pinggir dalan. Aku nek ning tengah dalan sing ngarep liwat piye njuran. Wes tau enak gelem bonceng ke aku tak kandhani nggone langsung tekan nggone wes cetho plom lo kowe pikir dalane kono kae. Yo yo tak kandhani aku wis mudeng karepmu. Kowe kan traktir aku to pengen mangan dhewe. Warunge jejer omahe Wagiman. Ini daerah Silir ya Silir. Meneng di man? Ngulek mi. Parkir, parkir.